Bejo dhewe lho iki. Wanilas bos. Aduh. Pratama Audio. Maxton Pro. Wasik. Garing ya Mas, garing. Alhamdulillah. Dek biyen wis tak tukokke ujud tali sak kotange saiki ne kok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ngabari apa kowe lali karo aku iki nadyan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi aku goleki tali kotak. Ayo dong. Iki masaline buka ide. Elah. Mereka aku yang mau pasrah wae. Aku dijodohke malah karo bose tempe. Jarene sing akeh duwite. Ya ta bos. Doh Kang Mas Antong Basuki, aku ora bakal lali yen Gusti ngeparengake mesti bali. Tali kotang iki tak simpen tekaning pati tali kotang seksi tresnaku kang suci wehe Ayo bejo dhewe wanilas bos metu. Dek biyen wis tak tukokke ujud tali sak kutange saiki ne kok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ngabari apa kowe lali karo aku iki nadyan regane 1.000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi nggonku goleki tali kotak. Kotang iki tak simpan tekaning pati tali kotang seksi tresnaku kang suci tali kotang seksi tresnaku kang suci.
Nggih menika tali kutang sampun katur.